aku muni ngono, mau kabeh ya ming dobos. Ha iya. Ha iya. Kene ra wani. Biasane sak kowe iki semangat terus ya. Napane? Weh, Hei, apa maksudnya? ora maksud. Wis nembang. Kene ra wani. Dagelan. Ah iya. Ora mungkin aku muni ngono, mau kabeh ya ming dobos. Ah iya. Napane? Weh, Hei, apa maksudnya? ora maksud. Wis nembang. Padha ngene santosa. Aku tau nang Surabajaku nembang iki apik lho. Oh, apa meneh? Kowe ya rumah saku ideku. Asal ae kon jukuke sego kok ora dijukuk-jukukke. Aku mara ning meja makan ceting tak angkat aku nembang tak tumblak. Segan. Iki nek mireng sing ngarang ya ora kena nesu mung dienggo bahan dagelan. Ah iya. Ora mungkin aku muni ngono, mau kabeh ya ming dobos. Ah iya. Kene ra wani. Ora kok nawani dasarane ora menghormati. Heeh. Ana nek biyen ki sing jeneng gara-gara iki mesti sok mlesetke tembang. Ah iya. Suwargi Pak Adi Sugito kaya mlesetke tembang terus. Ya ora apa-apa wong dienggo menghibur kok. Ah iya. Kene iki ajeng mangap malah ngomong. Biasane sak kowe iki semangat terus ya. Sritenan nang tasih Semangat terus ya. Napane? Weh, weh, Hei, apa maksudnya? ora maksud. Wis nembang. Apa maksudnya? Ora maksud. Wis nembang. Hah? Glegek, Pak? Anu aku asam lambung. Oh, Maam dulu. ora aku wis maem aku. Aku ki wis wareg kok nyawang kanca-kanca maem ki. Lah apa? Saking dene lemu tresna ya, Gong. Kepiye ta? Mulane anggere muni sego semawis kanca ya cada dahar. Aku ora le njukuki rasane wis wareg. Oh. Ora le do ngemploki rasane wis wareg ning atine mangkel. Mbak sing Padha. Tendang kene. Ngopo gemes tenan aku lho Bakong. Iki wis omongan iki nglegani nek pro kanca madhangi atine seneng kok. Rasane wareg kok ning kok atine mangkel iki sing dimangkeli apa? Kaya do mentala. Kaya dodolan mongko aku iso mangrore wangkule masak rasa enak-enak lho. Uyah sing kudune iki mung rong gegem tak kon ngekeki rong boto. Iya mesa do njupuk ya, Gong. Edan. Do mati rasa cangkeme terus. Heeh. Iya. kok ora ngece ngapa ngono? Yo nggih numpak prau layan ning dina Minggu. Karo wong siji iki jan kaya sentimen. Ora sentimen, ya wis Tom and Jerry ya wis ra iso rukun aku. Oh. Lek rukun ki nek akhir bulan. Heeh. Nek awal bulan pertengahan wis blas ora rukun. Nah, salamane tanpa antuk-antukan. Nek akhir bulan iki niki saene ngaten, Pak. Niki panjenengan 2% mawon. Amargi. Wangun kae sing ngrayu. Ya wis ora apa-apa ya. Prau layar? Ya, ning dibawani men komplit. Oh ya. Napa bawane? Ya apa prau layar bawane ya Pelabuhan Merak. Pripun sing pripane? Truk. Wusnane tanganmu ki meng kluthuk ngono ki larae. Ndase gareng ki tipis, Truk.
Padake. Ya pelok apa terserah. Nggih. Suwe mboten metu e. Ah iya. Maksudnya kula ajeng bawa sing suwe ra metu ngono. Oh, aku wis ngerti, bapakmu wis aku wis paham wis. Wis, bungkek ta. Oke. Lah niki manut Pak Bungkek lho. Ah iya. Request Pak Bungkek. Aku lah tak turuti siramu jenenge apa kuwi? Jenenge apa, Tin? Kinanti. Pangkurinoso. Oh, Duk. Kowe apa? Seru salah. Apa? Aku biasa seru salah iki. Aku kowe aduh. Seru salah. Apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Kula ya serak lho, Pak. Ora tak tambani. Rasa kuwatir. Nek Mbak Ika mau Golek ana kuningane. apa? Kuningan apa? Mboten lho, Mbak Ika mau kan tombone apa? Lah yo nek kabeh telak iki dhewe-dhewe kok ya. Lah, nek kula Ika iki telake telak halus. nek Aku iki telake wis kasar. Dadi ya tambane ya kudu kasar, paling ora ndok banyak. Ndok banyak kae aja dijukuk jerone ning jukuk kulite sing eneng mbeleke. terus Kuwi engko dilebokke gelas separo. Oh. Terus diparutke apa jenenge iki? Lumut kijing. urip banget ya Mbak Ika. Jae lho mau Mbak Ika. Beco kandhani telak ki dhewe-dhewe kok. Kok ana aku jijik kabeh. Ora apa-apa. Jamu ki sing ora jijik apa? Sing jeneng pace bosok kae iso nggo nambani wong stroke. Iki nek kan umume nek ya ndoke ki jerone kok kulite. Mengko ana penikmate. Nah, Lumut kijing sethithik. Ora saoke-oke rong sendok wae. Gae gula Jawa. Banyu gula Jawa sing kenthel kae dijokke nggo ngilangi rasa pahit. Oh. Bar kuwi terus kutuk mentah. Wah, amis banget wong. Buntet irunge. Kaya wong dicekoki kok iya lho. Buntet irunge glegender. Wis asli, selawase ora iso nyuwara. jare obat kok ora iso nyuwara lho. Obat nyuwara apa obat bisu? Hah? Obat suara gerok kali Mbak Ika wae lho. Mbak Ika kan tombone ndok. Aku wis kentekani ndok Tin wis. Ora. Wis nembang kowe. Aku bulan dalan angel banget. Pirang-pirang sasi nang kene terus nonton ku ya ndekno ya do guyu ku ya do ngopo to. Kok ora guyu ya seneni ngewohke. Suatu saat arep tak gawe sepi ayo. Iya, aku suatu saat mayange arep sing serius, ora arep ngelucu. Gatot takon lunga, Dodo takon rasah nyuting. Ya. Nisar takon ning kamar. Wis. Heeh. Wis ora sepi kae. Janur takon mangkat. Iya. Ben ketok kaya sakral kaya kok. Heeh. Jadi kae ndas kebo. Waduh. Lakone apa ndas kebo? Mar bangun kayangan. Aming Semar nganggo ndas kebo. Apa ndasmu kaya ora entuk? Mare kaya Mbah Basio. Putune? Oh. Mula atos. Yo. Mbon. Heeh. Nggih niki lagu kagem Pak Joko Santoso, Mas Seno kalih Pak Bagio nggih. Ngapa kok nyebut aku? Bagong ki nek cara mbiyen omong barang ki. Seno ketingan kok. Hah? Pak Seno ketingan. Pak Seno ketingan. Oh, udu aku. Aku seno kentrongan kok. Endi kentongane? Nggih. Aku aja langsung iki. Aku ki wong ora tau tedeng ngaling-ngaling. Digawan apa? Heeh. Aku ki wong ora tau tertutup kok, Reng. Nek ana sing nakokke, "Endi?" Ha iki aku langsung ngono wae kok. Mana sing jauh. ngetrongi ketoprak wingi. Heeh, iki apa ning ngarep ki apa iki lho. Turuk ngono. Kok cilik Pecah pisan. Kok cilik? Semen. Meng semene terus ya kan biyen. Corona. Padha ngene Santoso.
aku tau nang Surabajaku nembang iki apik lho. Oh, apa meneh? Kowe ya rumah saku ideku. Asal ayo kon jukuke sego kok ora dijukuk-jukukke. Aku mara ning meja makan cething tak angkat aku nembang tak tumplak. Segan. Iki nek mireng sing ngarang ya ora kena nesu mung dienggo bahan dagelan. Ah iya. Ora mungkin aku muni ngono. Mau kabeh ya mung dobos. Ah iya. Kene ra wani. Ora kok ora wani dasarane ora menghormati. Heeh. Ana nek biyen ki sing jeneng gara-gara ki mesti sok mlesetke tembang. Ah iya. Suwarge Pak Adi Sugito kaya mlesetke tembang terus. Ya ora apa-apa wong dienggo menghibur kok. Ah iya. Ayo. Nggih niki langsung mangap malah ngomong. Biasane sak kowe iki semangat terus ya. Napa nih? Weh, Hei, apa maksudnya? ora maksud. Wis nembang. Seliramu. Langsung udah bayangke mesti. Pamit. Urang. Ya. Ya sing engko le mulih berarti. Apa iki? Hah? Mbah, Mikmu ki ra cedak-cedak nyenggol untu. mboten mak. Duduk ngono. Oh ya udu tatin kok, Go. Sapa ijun bambasan ora. Paling ming nyenggol saking senenge guyu nyenggol mik. Anggere rusak titenono kowe. Sing deson wis edan. Heeh. Kebak penonton Tangis kang kebak penumpang orang ganggu toh. meneng ta kamu Pak, iki Pak Bengke tak kon anu pi ngono lho. pipi manambe lara abuba Maksudnya ngono lho Pak, tintingane. wah lah kowe iki ya sinden ora Seliramu. Iki ngapa Meneng ya? bagong. Kang dak pilih tak pilih donya. Ayo Kak, ada cekek we nganti terpana kok piye? Heeh. Tabilendo teka. Monggo isih cilik lho tekake kan. Kaya cilik pancen. Dinten riyen nggih. Wis mandek kae. Karang balaku iki tekek-tekek. Nya akhirat Ya. ya Allah. Hah? Glegek, Pak. Anu aku asam lambung.
Oh. Maam dulu. Ora aku wis maem aku. Aku ki wis wareg kok nyawang kanca-kanca maem ki. Lah napa? Saking dene lemu tresna ya, Gong. Kepiye ta? Mulane anggere muni sego semawis kanca ya cada dahar. Aku ora le njukuki rasane wis wareg. Oh. Ora le do ngemploki rasane wis wareg ning atine mangkel. Mbak sing Padha. Tendang tenan. Ngopo gemes tenan aku lho Bakong. Iki wis omongan iki nglegani nek pro kanca madangi atine seneng kok. Rasane wareg kok ning kok atine mangkel iki sing dimangkeli apa? Kaya do mentala. Kaya dodolan mongko aku iso mangrore wangkule masak rasa enak-enak lho. Uyah sing kudune iki mung rong gegem tak kon ngekeki rong boto. Ya mesa do njupuk ya, Gong. Dandan. Do mati rasa cangkeme terus. Heeh. Iya. Ya Rabbi Tibane apa terus? Lah ya mau ana sing nyuwun prau layar mau diaturake ngundak gelo penggalihe. Ah iya. Ming ijen tambahi. Nggo mingkari setya tuhu. Kita tilekane sih nek wis ora ana pamundutan tak tambahi sinden. Ah iya apik kuwi men kabeh komplit kabeh nyampit kae terus. Tambahi sapa, Gong? Marcelina. Oh iya. Sinten? Marcelina Prastiwi karo malah hidupe dicecel. Hidup kok nggo nyapu karpet. Ya oke. Ayo tinggal-tinggal golek sampurana sih hidupe terus nggo nyapu kan. Yo. Iki dua sejoli. Ya. Macan dan harimau. Aja pokokne dirungkal rangkul wae. Oh iya, sok akrab. Ning nyenyekne cendri. Asing kula rangkul mah nesu. Ayo mbok ora banget Prastiwi iki arep dikaya ngomongi Mbak Yuku lho, Cing. Terus? Kowe iki anggap Mbak Yu kok tok rangkul tok anggap cendhi. Ya kan keakraban ki dirangkul. Keakraban ming arep ngece Prastiwi cendhi ya, Pras. Aja sisa. Modal. Aduh, biasanya jenengan ora klub lho, kok saiki klub. Ngapa? Karo sapa? Kalih Bu. Mbak Yuku. Oh. Kadang werdo. Niku adine jenengan apa, Bu? Uduh apa? Aja tok rangkul, idaken cengele, Tin. Dadi malih. Ndang atos, tos. Asalahe wong ming diaku Mbak Yune kok emah. Oke lho sing pengen tak aku Mbak Yu ki. Oh. Sing tak aku tak aku Mbak Yu kok emah. Modus ya, Bu. Yo, mangga. Hey, ya. Arena
Trenggiling. Iki ame ngalem Trengginase kok emoh. Mah, satru ya satru. Satru mungguing cangklakan. Ora dicutak dadi memala. Heeh. Cuplandeng-andeng. Ayo. Ayo ganti Mbak Wahyu. Ayo. Monggo yang sudah ready Jumat. Heeh. Setia tuhu jumeneng ayo. Kemis habis, Jumat ready. Statusnya yo ngedapi-dapi tenan. Heeh. Jumat habis yang mau pesan Senin bisa sekarang. Mumpung belum dibedol telonya. Nggih disyukuri to, Pak. Ah iya, kepiye to kowe sing gelem usaha ngono kuwi malah apik. Sing ora gelem usaha ya bingung. Ah iya, piye carane? Iki aku wis arep golek nggon arep buka angkringan. Lho. Ora isin mong. Sing di sini iki nggon apa? Hah? Sing di sini nggon apa? Di sini. Tak takon. Pokoknya anggere halal. Apa dume aku dalang kira entuk buka angkringan. Angkringan sing mewah ya iso to. Oh, gerobake tingkat. Lha ya piye? Ayo mewah kok. Ah iya. Saora-orane nek ming liyane do apa sate keong. Ah, aku sate. Ayo sing luwih gedhe saka keong apa? Sate pongpongan. Oh. Dadi nek arep mangan dadak pompongane metu nyokot ilat. Ora gleleng. Arep njukuk satene dadak menek ondo, akrobake tumpuk. Ah iya. Ora gleleng, tak nehi wifi. Wah. Kayak wifi sing liyane kecepatane ping alon-alon nggon aku langsung sret. Wow. Encer. Heeh. Ayo iku. Kek ditembangke. Setia tuhu. Ngagem bawa mboten, Pak? Olo ngagem kok. Apa-apa ki nganggo wong mlaku nek wuda ya ora penak. Kudu nganggo klambi. Sing jeneng tembang ki kudu nganggo bawa. Bawa ki dadi sandanganing tembang. Oh, ngono ya. Ha iya. Duh, wong Pak. Udu. Wah, Jan. Aku sesuk ora Aku sesuk ora melu gara-gara kowe karo Bagong. Aku sesuk melu goblok nek carane ngene iki. Permintaanku. Wah, Bagong iki bener ning cakepane salah. Pamintaku kok permintaan. Pamintaku. Ya. Ning masih ase. Ayo ngono. Atat runtut tansah reruntungan. Blero le, sing kae blero, sing penting tibane. Yen sarina ransa wengine pira. Ayo. Ediane paling elek gara-gara ni. Heeh. Pamintaku. Kok ora padha nadaku ya, Tru? Aku sing kedhuwuren. Nimas Sita. Rukun. Asik. Atot. Runtut. Ora rungkut ora. Runtut. Malah guyu ta. Kowe iki senengane ora. Atot runtut. Wah, catetanku iki tambahan G. Oh, dari atot rungkut. Runtut ya rungkut Bagong.
ora apa-apa. Sarina kok Sarimi. Sing wedok jenenge Sarimi. Oh. Ing sarina lan wangine Datan Ginggang. Bakul jamu. Waduh. Ora Ginggang lor pakualaman kae. datan Ginggang Serambut. Ayo cakepane kuwi kok. Ayo. sarambut lamun Aduh. aduh cakete Ati. Ya, Bagong nek nyingkok jane ya apik. Nek luwih apik nek rasa nembang. Tonyo e. Ya. Iya iya, ora. Yen cedhak yen cedhak tansah mulat sida rukun asih sida asih Indo mimi lan mintuna Mimi mbok mintuna ora Mimi lan mintuna Ayo Mimi bareng-bareng ora ayo bareng nimbas ana tepi wajib sida Apa ora? asih Ya, aku kang setya satu tunang detuna dung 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 tunang. Kuwi dikendangi cara apa? Nyelo. Oh, nyelo. Nyelo iki alat musik roncong sing dicekeli nang kene iki dicekelke terus sing blenduk ngisor terus rada diangkat sithik kepruke ndasmu. Wah, jan Bagong iki goblok banget nyelo iki. Aku kandang dung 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 dung. Wah, wis ora ngerti alat musik, ngertine mung keyboard. Heeh. Ya coba kendangane men di ngonokne kuwi ngondak kendangane padha wae diganti rada beda. Ah, men rada suasane iki rada beda. Ah iya. Asale men pengendange iki rada cerdas sithik pendak-pendak. Ndlonang tung tung tandandela ngono terus aja golek kembangan liyane. Men suasanane rada beda. Ya. Ya. Aku kang nang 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 nak nang samplo raimu. Mau apik-apik kok barengan kok mlendre dhewe. Aku sok mlendre dhewe. Ya. Aku kang setya satu wet biyen nanti saiki kebangsane
Wah. Bareng aku metu kok rada mlendre suarane. Ya sanjake grogi ya. Semar ki mustikaning penembang pasir. Curug. Ya. Mugi entuk berkahe Mula nganggo mikir to reng wis sak penae dhewe ra. Wis ngene kok nek tak jarne malah ming gelut. Kowe karo Bagong ora ana cocoke. Aku mangkel ya karo Bagong. Ya, saiki ayo kowe karo aku tetembangan. Ngaturke sapa, Tru? Ngaturke sapa kira-kira antaraning pesinden papat iki sing kira-kira dinomerke siji sapa? Ayo saiki polling wae, Gong. Bagong sapa? Aku Ika. Piye, penggemare akeh to. Ah iya, begitu aku muni aku iki ana sing karo ngekep debok. Setan ra ono banget. Wis ben apa-apa to, Truk. Dienggo santai wae, Climen ki bebas. Ah iya. Nek di suarane apa dikritik liwat komentar streaming piye? Ah wong streaming ki nek ngomong do waton ngomong. Ah iya. Seorang nganggo wingi ulang tahun PKB ana sing komentar. Iki wayangan apa politik? Adek iki wong diutek ora sing nanggap ki PKB. Kok omong kaya ngono. Iya. Ya iya Gong. Waton lekap ming karepe sak kepenake dhewe to. Nonton. Kowe kok malah sapa-sapa tok nesoni to. Mbok meng. Wong mayang ya ora jelas kok. So kapan le arep pentas wengi iki kok mbok meng. Ha iya. Ning atimu seneng saiki. Wah, jan bangga. Ha iya. Anakku sing maune urip nang sewon iki blas ora tepung wayang. Heeh. Iki corona pandemi Covid iki ana imbase apik karo aku. Oh iya, tak pikir-pikir aku ya ora arep nyalahke corona tok. Iya. Soale aku duwe impian sing wis nang di depan mata tuh. Soalnya aku bakal tuwa, bakal ora mayang. Heeh. Anakku wis gelem dolanan wayang terus ora isin. Oh, di foto, di video barang wis gelem. Ah iya, wis ben ra katang. Cekelane wayang ya wis apik. Wah iya, apik. Cekelane wayang ming kari sok goleki semune to. Sok takone mayang ra ketang sak perangan ning Climen kene ya, Tru. Ah iya. Men ajar kendel, men ajar bocahe ora sanggo suluk, ora sanggo guneman sik. Heeh, pokoke tak kone engko tak Kuanggrana Wiyaga sing ngece dunake ndase atos ngono lho. Anakmu isih cilik kae tok mulang ndas-ndaske Wiyaga. Anek kowe ora apa-apa wong kowe iki ya saora-orane sithik akeh payu. Anakmu ki wong lagi ajar kok wis kon ndas-ndaske Wiyaga. Ora dikejemi sok mbane digrogoti bandane. Aku sing wis kejeme tele-tele. Ayo Ika wela kok malah guyang-guyu sajake kaya kangen ro wayangan Ika ki jan. Ayo jumenang. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Ado-ado dhewe tenane, nyopir dhewe. Heeh. Nganti oke sing do nawarke mbok aku tok angkat dadi sopirmu. Oh. Sing main lampu. Saiki oke klithih kowe ora wedi apa? Mboten. Maksude dhek omong ngono karo kowe iki. Oh, sinten? Sing main lampu kae sing nganggo topi
Merjano. Kuwi lho penyanyi rock luar negeri populer. Sopo? Sing sana Michael Cemplon. Michael Jackson. Michael Jackson. Gayane wae. Mlaku. Gayane wis luar biasa. Mlaku ya wis pincang. Duit ya ora gablek kaya wis ming-ming. Ha iya. Sing penting ra gaya sikik. Ayo, Mbak. Piye? Nek karena apa, Mbak ya? Wonten dawuh napa Mas Hah? Bagong? Ora ana dawuh Ora ana. apa. Iki ra ana pamundutan babar blas iki. Bebas. Bebas. Ya. Nyuwun sing gayeng mawon nggih. Oke. Lah ngapa ora gayeng wis kahanan kaya ngene kok digawe sepi. Ha iya. Lali janjine. Ya. Wis lali janjine ya kena. Ya. Ngono ya. Ya. Engko sing klasik-klasik men ditandangi Wayu karo Prastiwi. Kowe karo Tatin ki sing gayeng-gayeng. Heeh. Lali janjine. Lali meneh minggu iki wisan. Ha ya ora apa-apa. Minggu wingi ya wis lali, saiki ya wis lali. Wis genah ra kesaur iki. Wis. Ora apa-apa. Ya. Bawani mboten, Pak. Dibawani no. Wah, ya wis suwe ora krungu suaramu ki terngiang-ngiang e. Gerok ya, Pak. Hah? Gerok. Gampang kuwi. Napa? Tambane napa? Mau ki kowe takon teko mruput, tak tambanane sik. Engko rak cemeplong. Lah napa tambane? Ameng jae kok do wawo-wawo ki ngapa? Iki nambani tenan. Ndok Jawa. Ya, Kae Jawa. dijukuk kuningane. Nggih. Dicemplungke gelas, kei inggu karo parutke kencur. Kuwi rasa tok kei banyu langsung diublak. Banyune kencur ya murni saka kencur kuwi rasa tambahi banyu dublak, blak. Dombe, ngono nek ora arep ora mak plong. Oh. Ambok nggomu nyuwara mentit ora bakal gelok. Ngono nang omah dipraktekke. Nggih. Apa nek kowe bingung, aku tak melu bayarane ya. Napa? Kayak ame gawe jamu kok tekan kono-kono. Rasah melu aku duwe ya. Wah? Duwe ndok jan. Bar tuku, Pak. Oh ya wis. Nek ra iso le nyeplok mingan aku ki. Yo. Dina Minggu kang tak anti. Nek ra percaya takono Prastiwi kae. Kae Prastiwi jaman aku isih ajar mayang biyen tau gerok. Oh, terus takon aku piye? Takon aku piye iki? Dik, biyen nyelok aku isih Dik. Oh, Dik iye. Tak tambani pras langsung tak ceploke ndok sprene ora kon tau gerok. Ndoke sing ngampuh. Ndok apa? Ndok kebo. Oh. Doyan, doy kodhok. Dina mene ngaya Tak latih sesuk. Sumen sak perangan men pentas ya, Truk. Heeh, ya anakku ya Nizar. Oh, Nizar sapa? Kuwi lho bocah sing tak anggap anakku kuwi wisan kuwi mergo ya dheke sing iso nuntun anakku dolanan wayang. Weh, game kabeh dipanteni ning HP. Angger tak dolanan game ya, Lek. Ora apa wis tak ilangi kabeh aplikasine. Oh, ya wis nek tak ilangi kabeh aplikasine. Aku sak ora seneng karo aplikasi ki aku ora bakal seneng. Wis dilahi saiki ben dina. Oh. Jadwale iki wis dijadwal, rampung sekolah jam 12. Sekolah online lho, Tru. Iya. Wah, jan wis marahi bingung aku marahi. Ha kepiye iki? Iki arep didadekke negara tergoblok apa ya, Tru? Aku ora ngerti kok. Sekolah kok ora entuk mlebu, pasar buka, mall buka, sekolah ora entuk mlebu, bocah-bocah sekolah liwat online. Awak dhewe dadak tuku apa? Kuota. Aku kira kewajibane bojoku tuku kuota iki aku malah dadak melu tuku. Aku ukurane ya ora dong. Kose iki salah iki cah iki.
Kok dadi tuku kuota kok ukurane ora dong. Ayo to, sing tuku wong wedok kuwi. Ah beda, kuota iki dienggo pulsa nek kuotang kuwi yo beda. Anggapmu mesti kuotang to. Ha iya to padha to? Ora. Wah pikir aku ki HP-ne iki ditalekke nang kono kuwi. Kudu ndek HP loro digandulke kiwa tengah. Ya. Amen. Terus Jebul mong lali janjine. kene pelajaran ki ming do injen-injenan liwat HP kae. Halo anak-anak, sing anakku nyauri, halo, ini ada enggak? Ada. Terus gurune metu. Wes, 10 menit mlebu meneh. Gimana? Masih online ya? Masih, Bu? Metu meneh. Iki ngopo ta iki aku? Ya wis. Piye ya, Gong? Ya nek iso ki kan kelas ki kan jembar to, Tru? Heeh. Murid misale sak kelas murid isine 30. Heeh. Digawe Senin mlebu 15, Selasa mlebu 15. Iso lho asline. Iso ya, iso. Ngono lho. Utawa digawe mlebu 10 telung dina apa muridé 30. Iso jaga jarak nganggo masker. Iya ya, iya. Mall pasar kae do untel-untelan ya do dinengke wae. Ning wis lah aku males mikir kowe, Tru. Aku wis jelas, aku arep gara-gara saru. Oh iya. Ngomong bola-bali wis blas ati gacake mbudhek doan. Heeh. Yo, mangga. Anane picersa maya pintar golek alasan ngandhen derangan duka. Neno. Aku wis ora Seger. Ha iya. Aku nek awan ya terus nyetel dangdut. Ha iya. Aku piye apa-apa anggere wis nyetel dangdut joget ning jero kamar nganti gembroblos. Madang. Wah iya. Engko bar madang matane ir-iran turu, tangi dangdutan meneh. Oh. Ambok ngapalke lakon. Wong ora ana pujian lakon kok ngapalke lakon. Ayo. Sapa sing arep nguji tentang lakon ki, ha? Ujian lakon nek ora lulus ora munggah ngono. Aku dadak dapalke. Ha iya. Sing jeneng dalange lakon ki nang kene. Oh iso apa? Lakon Bagong Bangun Premium.
Ora aku iso. Aku ngawur, sing penting ra tekan esuk. Ha iya. Ya. Tupan cagae. Oh. Sesuk tak grajine. Aja. Ameng Sliman kok ngembrokke joglo ora. Aku dadak mundur ngene iki mung arep karo ikale terakhir. Ora weruh aku. Engko takone ngono dhewe. Oh iya. Banjur ngawur ora. Matur sembah nuwun. Muga saged dados panglipur ya, Tru. Ah iya. Dilanjut, Tru, dilanjut. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Tatin Lestari. Sritenan nang tasih